ini kanggane kaya ngono. Kamu gak tau to. Metu ning ndi? Takut bonso. Wis jeneng wong lanang mata keranjang iku bojomu kuwi. Iya. Primo. Primo. Ya iki jeneng iki istri. Maafin aku ya. Ya apa-apa. Mas Rana, Mas Rana. Wah, masuk mentul sing besok mencelat. Mentul bongote kelebihan ya anak. Dia orang mangudul. Kaya saking Pak Dargo Kos saking Desa Kandangan, Ngawi. Dari Pak Joyo Sudarno ingkang kala wingi Rangga Kresna kaliyan kula lek barang nanggap kula niku kudu dadi dulur. Lha tebih saking mriku ndak mriki. Nyuwun tembang kalih nggih menika wontenan. Apa bukanipun? Nah, yo apa? Ninggal katenang kalih caping Gunung Jengleng menika wonten bebungah gangsal 100.000 kagem Pak Kako. Nten Pak, 500. 400 itu. Aduh, udah rajin ini. Diparingi 500 kok medun karena 200. Enggak tulisannya ya? 500. Kira 300 petani. Pak Karno Sopan. Aku mau nopoli yang kuwi tak buka ya nek 200 kuwi. Aja kaya ngono lho Pak Dela. Aja kaya sampeyan sebagai panutan disepuki. Nek 300 sampe nggih ya. Nyuwun lagu kalih ninggal katresnan saben gunung saking Pak Dargo matur nuwun menika wonten arta gangsal 100. Jadi berarti orang itu Sopan. betul apa? Bisa nak pas ngantuk berapa ini gitu ya? Orang masalah kuwi aku nyekel yo 200 kuwi. Enggak besok. Itu model mbok patekno. Pak Dargo. Nuwun sewu kian 300, Pak. Esuk iki. Kok nomane mau 200 kok. Jenengan sing jujur ya. Tenan jake. Besok. Kok malah dipisu ngobrol. Lah ora duwe 300 sing nggo apa lho? Oh, mboten sak dipikir jenengan kandhatan laris 300 ki apa kok pancen diparingi. Apa lho jenengan modif. Siapa Ono kuwi, mun sak kasemawon. aku rasa kowe. Walah, ya lo ngira salah. Wong lanang wong lanang nek ketika wong wedok di sini iki. Iya, sangu budal kene Solo sajagat 100 minggu. Nek kita ya men yo. Yo, kene ndut. Monggo kembali tembang. Kosek. Diulang-ulang ya, 200 Pak tambah cilik iki. 200 Pak. Iki jenenge dinas sosial berkisuan bisa. Sudah, sudah. Tapi aku tuh jangan sisa. Wong lanang kok sembodo dari Mas Kanten mau kudu njaluk apa tuh Dano. Kayak aku nih lho, Ros. Lho, ora kok. Ora kok. Harus nang runjuk sih kok mikir. Maksudnya kurang, kayak kurang aku. Lah, tapi itu wong lanang sembodo Ya, betul. kan sangu pres. Ora tak apa gula boleh ngomong ngono. Jadi cinta karo aku. Aku iki cinta kamu urusan iki tak mana. Oh. Kan bisa percaya kan. Ya, percaya. Nah, ngono iki. Iki gara-gara dodok kuwi kok
Jadi orang metu tulisannya, jadi muni 500, aku timbang ilang, tak ngoboi, Pak Dargo sih ngoboi 300 kula Pak Dargo. Ini hitungannya gampil. Wonten lawan 300 kalian sampai gunung sing diri. Nah, kok sampai gunung sih, kok 300 kali do ngiten sali diri. Ya. Saben bengi. Nah, ya. Sing jelek wis. Nah, jelek kayak dhewe-dhewe lho. Ora kene jelek kayak padane. Di garis. Aku kok kuat ngumpul. Carane wong lanang kurang akal, ora nemu tak buka. Ya, kok masih iki. Saben Biasa, biasa. Wis jeneng wong lanang mata keranjang iku bojomu kuwi. Iya. Primo. Primo loh. Ya dia sendiri istri. Maafin aku ya. Enggak apa-apa. Mas Bram, Mas Bram. oh alah, bojone nek anak men. Bojone rambut jangan banget. Ngono wong lanang kan duwe aji bapak bisa kaya aku. Ya aku ketae, jangan pimpinan gagah ning ngene iki. Lho ki mau aku isu-isu kan tuku LPG. Nyawa. Wah, masuk mentul sing wedok mencelat. Kelebihan dia anak. Aku koyo Hindu ya. Aku ngumpul iki ngomong aja. Kayak trampolin. Iya sih rasanya pengen ngomong. Manggil-manggil. Wi, harus segera ngumpul ngomong. Lebih keluarga eneng-eneng. Kemana keluarga eneng-eneng kene? Biasanya rane kan. Iya. Mana? Oh, kurang. Yang bangga, kowe iso gledek watok. Dia komentar. Pokoknya pakai rusa sama dia. Putih beliau apa pakai rusa? Karena itu kan putih beliau, rusa itu putih beliau. Jatuh-jatuh sama kan. Sakit semangat. Tapi permanen ya. Pasangmu aku hijau. Oh ya. Langsung makan. Ayo kita kajian tombol dulu. Ayo dek, nanti ini pasang background. Ini kita coba. Kalah ya mas.
Anak sekolah maksudnya saya bilang mas. Berapa pos sebenarnya sama kayak kalau benade. Iya mas. Ben wong lanang sing sorok ning sing omah tuh sampai sing sorok. Oke. Aku ati goreng sampean. Oh. Masuk mas. Setahun. Dan bisa pakai jaringan repot. Kami tak goyang. Kok ini tanggane? Masih malah buat tekanin kene lho. Apa nyolong aku? Ya wong ini gitu. Lah ini Kak, ini kan sakit. Lagi kendangku kaya aku nyapa kok aku ya. Sing bilang sapa? Oke no. Aku ini ngimbangi pasanganku nyumpul goyang. Kok nek gak padha goyange ora tekonggon. Ya wis. Iya. Oh. Ada semangat nih. Ini dikasih bikin sok ya, bikin vokal. Saya kamu kok meribut ya? Iya ini. Maksudnya mana sih? Gimana sih pasanganmu kamu? Kamu kan nggak tega. Itu lah kamu kok keluar noli toh? Pasangan kamu tuh ini dia berapa terpakai? Makasih ya sayang. Iya, wah, panganan makadam ya. Makadam ngumpul senang nguwi. Kamu senang banyak juga. Ya. Di sini saja. Cukup aku. Makan kau pengen diri terus. Kalau rawan kopo makan tuh. Rawan ini. Ya gelem ora gelem ya musuhku debak kok. Ya terima. Terus rasa nuntut. Ayo sih. Iya. Panas udan. Udan panas. Udan panas. Panas udan. Udan panas. Panas udan. Udan panas. Panas udan. Udan panas. Terus enek kudu. Panas kehujanan. Kaleng-kaleng. Aleng-aleng. Tapi Ya, lumayan.
Masuk dangdut Mas, yuk.